Aku ya sok gemes kok. Arep ngapa kowe? Ya kowe gemes aku. Aku nyawang awakmu ning YouTube iki gregeten tak cewol ya ampun. Aku ya sok gemes kok. Arep ngapa kowe? Ya aja ming mayangane, uripe nek iso ya lucu. Dan aku ngene iso bernostalgia karo panjenengane. Pancen bojoku iso tak nggo bahan ning pakeliran, bojoku wong ngene. Ning asline aku ora ngerti tenane kok. Aku iki nek pit-pitan boncengan. Oh, sing boncengke kono. Wah. Ha. Tandha sik tresnaku karo dhek. Ayo Dik boncengan. Wah, tekan Malioboro kuwi asli. Iki mau ora melu pamit aku Mas, aku ora iso anu nderekke ora apa-apa ning kowe SMS dhewe karo Mbak Kesi engko ndak biayane gelo aku ngono. Heeh, aku tak SMS dhewe. Sampeyan ngati-ati ya Mas. Heeh, aku sing santai wae aku ngono kuwi. Terus ngirimi gambar cangkem kae. Karo tangan berarti rak napuk cangkemku ta kuwi. Oh. Jos ya Mas operatorku ya Mas. Wah, sonmu apik iki. Jane padha merkire nggon aku. Oh, Hooper. Heeh. JBT, JBT. Iki JBL iki. Heeh. Nek nggon aku JBT. Kuwi weton anyar. Jepang, Jepang dasmu. Nah, kowe melu aku sepene isih tak nggo. Ya Allah, iku kok abadi tenan kuwi. Ketoke ada kenangan tersendiri gelang kuwi, Mas. Oh, paringane sapa ki jenenge iki? Sapa kae, Truk? Ambuh aku. Paringane Nyai Dasima. Wah. Nyai Dasima kuwi kowe kelingan ra, Mbah Das, mbahku kae lho. Nyai Dasima. Kritenan nang pasir. Tong le le tong ngono to. Ora sok sujana ngono kuwi. Le tong ngono kuwi iki maksude kowe iki sadiku, tong iki kantong bolong. Oh. Ora kowe iki jare senam apa e, Gong? Tak tonyo sisan kowe. Lho, takon wae iki lho sing hop ha hop ha. Wo senam wong tuwek-tuwek kae kok. Sing ora ngentekke tenaga ming up ha. Up ha. Ning marahi kemringet. Lha kemringet kepanasen mergane. Ora kok awake kesel ki ora. Heeh. Ya nembang ya. Ngaturke sapa sing kepareng arep nyekar coba aku tak nyuwun suarane. Sapa? Oh. Bu Kesi. Bu Kesi iki pamundhutan saka kanca-kanca wiyaga sampean kon nyinden. Oh. Karo engko kon bayar. Lho. Bareng yo. Ha piye? Salah. Oh, salah, salah Bu Kesi. Niki tindak mriki. Ngawur. Ora usah tok lebokke ati lho, Guys. Iki ngomongane mbangane wong ra omong. Lho kok malah malik meja barang. Sopo kae ono glodak ngono. Ya men lagi mlaku kok ya. Suwe kok. Dadak dituntun? Ora. Iki edian kok iki kok. Alon-alon ora ya jedul. Ha entuk matke. Ha, udu. Oh putut. Abrak kaya-kaya ngono wirawiri wae. Kesi. Hah? Omong sapa ora? Kowe iki ora sok gawe acara. Sandalmu lili dopeni. Ayo ben alon-alon mbok mono. Hah? Engko wae iki rasa do dombeni ra apa-apa. Wis do entuk amplop kok wis do. Wis wareg. Heeh iya. Karo dinteni, ayo rasa kesusu. Wektune isih dawa. Wektu kok dawa. Ayo wektune isih kobet. Heeh. Eh? Hah? Oh, dandan barang to. Lah bar tok kapake. Mesti tok awul-awul mesti. Neng panggung ben kenceng terus. Dapur. Ayo ben anu dandan sik ayo ngaso buka sikit mau awan. Wah, apa-apa ditandangi dhewe nata kursi. Nyandelke son gantung barang kaya Bu Kesi. Iya. Ngapa kuwi maksude? Hah? Oh, simping aku to, ora ana kae. Heeh, kae perlambang. Perlambang kae iki tak gawe perlambang ning kanca-kanca wiyaga sing ora perasaan. Oh. Perlambang kok turane kok mung sithik-sithik wae iki. Anoman terus sambat. Ayo. Alon. Bul, ayo timbul ndi? Bul kepul lho. Bul kepul. Mendang, Bul. Menawa iketku balik kene ora gelem mendang. Jaluk iket wae. Kaya sirahe apik-apik kok. Wong iket kok masalahe karo sirah kuwi lho. Iya. Ngono. Oh, nganggo salin barang. Edian. Oh, lha iki apa? Oh, walah kowe. Mbok ya ora kebangetan kes ora. Kancane do nyambut gawe kok turu. Ah iya. Wong mau Mbah Sukrone sing ngendika muni sing lanang angel disapih kok. Aku krungu kok. Ya. Wah. Anjen ya ora owah karo mbiyen ya omongane ya ceplas-ceplos ngono iki ya, Truk. Heeh. Mbiyen nang Yogyakarta senengane bakso Telkom. Hah? Bakso Telkom. Bakso apa telepon? Bakso Telkom. Aku takon kuwi mangan bakso apa mangan telepon? Lho bakso. Wah iki Telkom telekomunikasi, telepon lho. Ayo. Bakso ning jenenge bakso Telkom. Takono nek ora percaya, mesti kon truk rono kon mesti jajan bakso. Oh. Kok saiki ora seneng bakso ya, Truk? Nah, wis entuk baksone yoyok ya apa ya? Lah dalah, Mas Seno. Heh. Sadurunge aku sampean dawuh nembang utawa nyapa-nyapa. Nyapa-nyapa. Aku arep matur sik. Heeh. Minangka tandha tarima kasihku karo panjenengan lan kanca-kanca warga Laras, para pengrawit lan waranggana ingkang kula tresnani. Matur nuwun dalu menika sampun kersa nyembadani napa ingkang dados kajatipun bojo kula lan kajat kula Mas Seno. Padha-padha wis ora santai wae ora usah tok pikir ya, Truk ya. Ngene lho Mas, aku arep matur nalika taun 1999 aku jek kelingan banget. Sampeyan nikah karo Mbak Agnes to. Heeh. Ya mau kaya sing mbok cetake sore mau lho. Aku nyindian nang kono to, Mas. Kan aku ning kono ora mbok bayar to, Mas. Lek nganti kok sesuk-esuk sampean mulih njaluk bayar no dosa lho Mas Wendek. Kok sik? Hah? Kae tak titipke kancamu sik jejermu lho. Ora dikeke kowe to? Enggak, Mas. Edian tenan. Jaman 1999 kok wis ana wong ngapusi ya, Truk. Wong ngapusi ket biyen kok ya. Loh, aku biyen iki ketut Pak Raji PKL, PKL anu apa mahasiswa isi Surakarta. Berarti biyen sing nggawa Pak Raji ning aku ora ngerti, ora tak urus kok. Wah, ya wis ora apa-apa. Nyatane kowe saiki entuk ijol kaya ngene iki alhamdulillah. Alhamdulillah, Mas. Ning aku ora nutup mata, aku iso srepek Jogja, iso ayak-ayak Yogyakarta. Mergo aku nderek sampeyan, aku nderek ngangsu kawruh lumantar karawitane panjenengan Mas Seno Nugroho. Pramila matur nuwun ya, Mas. Tak dongak-dongake, Mas. Sampeyan muga-muga panjang umur. Amin. Tetep ganteng, tetep ireng ngene wae, ora usah putih-putih. Do dirungokke kuwi. Sinden tope karo aku matur nuwun kok kowe iki mung ngendas-ndaske terus. Tatin kuwi dirungake kupinge. Tetep awet lek pas seduluran ya Mas Seno ya. Oh, awet. Lan welingku senadyan to dalang kondang liyane kuwi bojone loro ya apa duwe demenan ning sampean aja. Wah. Padha karo bojoku Mas. Padha karo Mas Cahya Kuntadi wis tenan. Dhek nek karo aku hormat. Sampean karo Mbak Agnes ya hormat. Soale Agnes kuwi CS ku. Nek ngantek krungu nek apa-apa sampean mesti tak kandhake Agnes. Wah. Aja. Tak kira ki naro ngene, ngene. Kowe ora ngerti. Aku biasane ki nek pancen bojoku sok tak nggo bahan ning pakeliran. Bojoku wong ngene. Ning asline aku ora ngerti tenane kok. Aku ki nek pit-pitan boncengan. Oh, sing boncengke kono. Wah. Apa? Tandha sik tresnaku karo dhek. Ayo Dik boncengan. Wah, tekan Malioboro. Kuwi asli. Iki mau ora melu pamit aku Mas, aku ora iso anu nderekke ora apa-apa ning kowe SMS dhewe karo Mbak Kesi engko ndak biayane gelo aku ngono. Heeh, aku tak SMS dhewe. Sampeyan ngati-ati ya Mas. Heeh, aku sing santai wae aku ngono kuwi. Terus ngirimi gambar cangkem kae. Karo tangan berarti rak napuk cangkemku to kuwi. Jan, ayo guys aku ditambani suwe ra krungu suaramu langsung kuwi lho. Iya Mas, siap. Aku siap nembang kanggo sampean. Biyen nih aku jaman sik cilik nderek sampean nih lagu senengamu apa to Mas? Aku apa? Heeh. Kae sing apa sembarang? Pak Guru. Not ini apa namanya? Sol do do sol do do mi. Bagong biyen kuwi. Bagong jaman cilik aku biyen ngono kuwi. Ora masuk ya. Gareng ki nek dagel nek ora lucu terus anarkis. Ya manut lah terserah kowe. Pak Marno kula ganti mic nomor 4. Heh? Gila aku ganti mic nomor 4 ngaturi Pak Marto, tukang soundku operator. Oh. Jos ya Mas operatorku ya Mas. Wah, soundmu apik iki. Jane padha merkire nggon aku. Oh, Hooper. Heeh. JBT, JBT. Iki JBL iki. Heeh. Nek nggon aku JBT. Kuwi weton anyar. Jepang, Jepang dasmu. Aja ditiru ya. Enggak, enggak. Bojomu aja nglucu ngene iki aja. Wis ben aku wae wis. Saru. Ning panjenengan niku Mas, wayangane panjenengan niku sangat menginspirasi bagi generasi dalang. Sak ngandhape panjenengan, adik-adik panjenengan. Contonipun kados Mas Yoyo bojo kula menika. Saben dalu menawi prei mesti ningali live streaming Mas Seno. Di banyolan-banyolan menika menginspirasi bojo kula. Kelucuannya, kesemuannya pancen Mas Seno tanpa tanding. Kawet kula niku aku penak ajane ngadeg kok Mas. Heeh, ora apa-apa ngadeg. Ben ketok tangga-tanggaku. Mergo aku kan ning kene wong anyar. Oh iya. Dadi kula, aku ya aku RT niki. Kae sesuk diganti kae kok kowe diketak bojomu kae lemah kok apa? Kene ya Mas. Dados kula riyen nalika tasih alit kula badhe crita sithik pengalaman kula nalika nderek Mas Seno niku ket tahun 1998 ora salah. Heeh. Kula tasih SMKI kelas 3 ngantos kula kuliah semester pinten 97. 97 ya Mas? 97 wong songo. Kowe kira-kira suwene sekitar 2 tahunan terus bar kuwi 9 bulan aku rabi kok. Iya, bener bener bener. Kula niku kecilik tumut Mas Seno niki panjenengane priyayine sampun laris lan kondang wonten ing Ngayogya Surakarta, Ngayogyakarta mriku. Laris pancen mboten umum. Lah jaman riyen kan dereng enten streaming kados ngeten niki. Dados dereng pati ketok. Wah iya. Bareng sakniki pun enten streaming mendunia Mas Seno menika luar biasa. Penggemarnya seluruh dunia terbanyak Mas Seno. Pramila kebanggaan kangge kula saged ngaturi pencuri panjenengan. Nggih. Muga-muga sak bojoku iso ngono ya Mas. Amin. Seneng aku nek iso. Do lucu-lucu ki seneng aku. Saiki mulai ngono. Aja ming mayangane, uripe nek iso ya lucu. Jan aku ngene iso bernostalgia karo panjenengane. Nyuwun pangapunten nggih para penggemar Mas Seno. Pancen kula niku kalih Mas Seno niku akrab lebih dulu daripada pesinden-pesinden yang sak menika. Nggih. Terus kula kalih dhek niku pun leting, CS ngoten. Kula ngerti kat jaman kula cilik niku Mas Seno niku gawe gelang putih rupane. Kula takok, "Mas, iki gelangmu emas apa monel to, Mas?" Kula kinten lek besi, ning ternyata ketoke emas ya. Apa sing jenengan agem Mas niku? Isih. Ndelok jale. Mah. Ketok Mas, ketokno Mas sing putih iku lho, Mas. Iki lho. Oh, iki kowe nah, kowe melu aku sepene isih tak nggo. Ya Allah, iku kok abadi tenan kuwi. Ketoke ada kenangan tersendiri gelang kuwi, Mas. Oh, paringane sapa ki jenenge iki? Sapa kae, Truk? Ambuh aku lali kok. Wong sedene iki kok takon aku. Paringane Nyai Dasima. Ora. Nyai Dasima kuwi kowe kelingan ra, Mbah Das mbahku kae lho. Nyai Dasima. Oh sing mari mbah kae, Mbah Das. Ya Mas, Mas. Kelingan cilik aku ning dalemu kono Mas, ning omahmu. Ya ampun. Mas. He. Anu ya. Aku jan bengi iki marem banget, Mas. Sampean dalange sukses. Tonggo-tonggoku, kiwa tengenku seneng banget tak tanggapke sampean. Iya, ya wis. Yo senajan to aku gur nyambat. Ning lek kanca-kanca tetep tenang mawon. Gur Mas Seno tok sing ora tak bayar. Oh, aku yo sen wae. Aku pomo tok ulungi iki, aku tetep ora tak tampani. Tenan? Sekseni. Sekseni, sesuk Elisa takon nyekseni esuk. Asli wis to. Elisa takon mulih keri. Engko lek salaman, Elisa takon mulih keri. Engko lek Mas Seno salaman arep pamitan, jale tak lungi amplop, gelem apa ora? Engko Elisa sing ngeseni ya. Jare mau kan ora gelem to. Aku darani wong biyen-biyen apa piye? Padake cah tipis. Ya wis. Aku lek ngono saiki tak nembang ya, ya Mas. Jare mau nembang. Kowe bojomu ora usah mikir apa-apa, kowe ora usah mikir apa-apa. Sok ki bakal gentenan. Iya. Sok nek aku ndek ewa, heeh. Oh ya mek bojomu tak kon mayang ya kowe ora usah rewel. Siap, siap tok no. Ayo sak rombongan sisan, Gong. Sak rombongan sisan. Pokoke tak gawe luwih perih saka kene. Kejam, kejam. Kowe tak kamplengi raimu lho. Iki di anak-anak kero Mas Cahyo karo Mbok Bukesi kok tak gawe luwih perih saka kene. Kaya susuk ming tak depi. Nyoya, iki telo. Iki telo. Iki telo. Mas. Jane aku pengen duet karo generasi pesinden di era milenial. Sapa? Elisa Orkarus. Wah, dia begitu mengidolakan kowe lho, guys, tenan. Ya. Arep dene wis sowan my idola. Ngono ya suarane ya apik ya. Kaya Mbak larasipun pelok padet. Apa jenenge iki di streaming, men streaming ki ngerti wo Elisa ki idolane Kesi. Heeh. Terus Prastiwi ki idolake sapa? Reca sing ning mburi omah kan. Ayo. Lagu ayo. Yang paling disukai Elisa adalah Pangkur Semarangan. Nah, ayo duet. Duet no. Elisa itu adalah pesinden cerdas di era milenial. Cerdas ya. Aku berharap saka Elisa iki iso neruske cita-citaku, Mas. Cita-citamu apa? Membawa pesinden. Kowe iki sinden lho. Kok kaya Susan? Piye maksudnya? Nganggo cita-cita barang. Iya. Sing cilik kata suarane cilik piye Mas piye? Sing suarane cilik kae lho. Cita-cita ngono kae. Iso lho dhek iso e gumun aku. Pangkur Semarangan. Nggone lek ngono. Cita-citaku mau apa ya? Membawa generasi pesinden zaman milenial menjadi generasi pesinden yang bermartabat karena dengan bekal keilmuan yang dimiliki oleh seorang pesinden maka akan membawa harkat dan martabat pesinden itu menjadi terjunjung tinggi dan punya kehormatan ya. Daripada pesinden yang tidak punya ilmu sama sekali. Betul. Apa iku udah digatekke kuwi ora mung waton sinden kok mung nyambut gawe ming ae ayo bara-bara war ambyar. Masuk. Masuk mana? Oh kuwi penting kanggo seger-seger ndak apa-apa. Lah lah iya maksude iki tembange ya kecekel. Sindenku iki podang kuning kowe lali kok. Gubuk asmara kowe lali. Heeh, mongko sabane do nang kono. Duet ya, Elisa, Dek Elisa. Siap, siap Bu. Oke, wah, semangat kula niki. Sesuk kowe kudu dolan rene dhewe ning omahe Bu Kesi. Wah, siap. Jare mau awake berdua arep ngevlog ngevlog nggih. Ning ngarep sawah cedhak omahku kuwi kan seger banget to. Nggih, siap Bu. Siap, siap. Engko ning kono awake berbagi ilmu. Nggih, siap. Oke. Kok malah do baris. Muga-muga jek kuat. Ya saiki mergo beda, Mas. Anakku wis papat. Dadi wis manak papat kuwi mungkin ya nafasnya wis rada beda, berkurang. Gak apa-apa ya, Mas. Ora apa-apa, ya sing siji kembar kok. Lah iya. Heeh, kudune ya disyukuri. Ayo Elisa dhisik no. Ayo Elisa. Memberi kesempatan kepada yang lebih muda. Mingkar. Mingkar mingkurengu. Sritenan sing nomor loro saka kono kae jejere Mbak Ayu kae ya ngidola karo kowe, Guys. Oh, Mbak Wahyu kuwi wo suarane supaya gedhe kaya kowe nganti kon dengkul bojone. Nganti kene didengkul bojone. Jan, jan, Mas Seno, jan iki di Elisa jumeneng kok. Mergo ora ketok, kok mburi penonton kurang jelas. Ra apa-apa. Oke, ayo Sa. Ngadeg ning nggon aku. Ayo Elisa ngadeg. Jejer Mbak Kesi. Ayo. Setuju nggih para penonton? Setuju. Nah, yeah, waduh, aku kesampaian ketemu kalih idola do. Seneng banget Bu, kula Bu. Saestu. Dilodek cepul cepul. Ya Allah, ya Allah. Rumiyin kula dereng ngertos Seno Nugroho dereng ngertos. Dereng ngertos terus ngertose namung Cahya Kuntadi kalih Bu Kesi. Lewat Abimanyu Ranjap itu lho Bu. Wow, iya. Itu seneng banget terus itu juga. Itu Mas Cahya juara itu. Iya, dhek nonton pas kuwi, dhek nonton. Mergane aku ra melu. Nek Mas Seno melu juara apa piye? Anak aku melu lomba. Cahya Kuntadi Sigit juara iki mergo Seno enggak ikut. Oh. Mergane aku wis ketuan. Oh, wis beda letenge beda. Ora pamer le wis. Nggih, monggo Bu. Ayo Alisa, aku. Nggih. Akarana ora do merem. Ayo. Elisa, wani. Suarane Kesi iki kaya lurus banget lho karo nada iki pas Sina wong ras mineng kita. Ora tekan kok. Jane awake kolaborasi cocok ya, Mas. Sampean dalang kolaborasi karo Mas Cahyo bojoku sok mesti guayeng. Wah, suatu saat kita anggap Pak Kondang mesti sampean karo Mas Cahyo bisa sak panggung mesti biyen gayeng. ra sida wis tak anu wis tak mimi wis krembugan barang karo bojomu wis sesuk aku adegane apa wis kowe santai wae kowe nggodhog wedang sik aku. Setan anak. Aku sing nata gelas. Ayo Adik Elisa. Jos ya. Ayo, cengkok Ibu Kesi. Ya ibu-ibu dong. Ah, ibu-ibu dong. Kowe gemes aku. Aku nyawang awakmu nang YouTube iki gregeten tak cewol ya ampun. Aku ya sok gemes kok. Arep ngapa kowe? Arep ngapa? Tidak boleh, tidak boleh. Lah mung kandhek ana ing pengarep-arep. Iya, berarti mengangan-angan. Kaya arep jiwit rasane. Orisinilnya keluar. Orisinilnya. Ayo kuwi le ngetokke kembar ki ya ngono kuwi mergane. Iya, aku karo nembang biar. Loro dampit. Kartasura. Mreh kratarata pakartine ngelmu luhung. Penonton streaming sok dipedhot, diketok, diupload. Wah, oke sing nonton. Heeh. Engko iso nggo golek duit. Sapa? Putut. Ha iya. Kang tumrap ning tanah Jawa. Bareng ya. Oke. Cengkoke kudu angon rasa supaya engko padha kompak. 3, 2, 1. Agama agame aji Jos iki ampe tenan iki. Heeh, ayo. Ditibake apa? Mawar kuning. Mawar kuning. Kuwi kan lagu paketanku, mesti ditrenke ambek Elisa. Oh. Terima kasih tapi. Iya, siap. Mawar kuning apal gong. Oke. Mekawo, aku wong seni, Truk. Waduh. Ngono kok nesu ora sing piye? Mekar membiru. Tenan ora? Salah ta. Aku ki pecinta Rhoma Irama. Lah iya. Mawar kuning Mbah Narto. Wis cukul apa piye? Wis. Yo, mangga. Mawar kang kuning kang Truk. Heeh, mawar kuning. Suwun ya, Guys. Matur nuwun ya Mas aku. Ah, padha-padha. Wis ya Mas ya. Wis, wis, wis. Linggo. Arep linggo ya kono ning mburi kono godhog-godhog wedang ora. Sesuk nek bubar terus ora ana apa-apa piye ayo. Ya ngombe-ngombe barang ya ngombe. Oh ya cobloko apa anane. Kowe nek ora di ngonokne. Ayo. Arep nembang apa nek, Gong? Anu terus apa? Rasida terus. Ya wis. Ayo muni ngene. Nembang meneh. Kancane do jarikan kok kowe training. Praktek olahraga, Pak. Hah? Praktek olahraga. Praktek olahraga, praktek olahraga. Ora sopan jenenge. Kandan-kandanane ora. Kok dicekel kuwi lho. Biru biru-biru. Semari nang entuk des ngono kuwi ora kaya kancane. Nek liyane ora ketok, nek Semar ki mak blung ngono biru bunter ae lho. Lah ora delokne ora ora. Mata to? Dus. Wah, gong. Aku ora kebagian. Ha. Ya kowe-kowe sing kebagian soalé kowe ora tau nang mburine Semar. Nah ora kulino nang mburine Semar wis kulino dintuti dadi kowe kudu entuk bagian. Ya. Aduh. Langsung masuk e. Ngono. Ayo langsung masuk ora. Ya. Do lungguh sing apik. Nggih, Pak. Gareng arep. Wo, kandhane ngeyel ora. Sing ragil mburi dhewe, ora cenanangan. Oh, to ya. Kene ta. Iya iki arep pindah kok. Gaduk-gaduk ora. Mundur ora caket-caket ngene iki. Sing apik. Ha iya, mundur Petro. Lho, kok kowe ngarep meneh? Lho. Gareng ngarep Petro nomor 2. Aku kari dhewe kok aku dadi ngarep. Ah, wong bapak akon mundur, aku ya mundur. Maju. Ha iya. Sini. Wis ngene iki tertib. Ha iya. Kecedhakan. Ha iya, Pak. Lho. Lho. Nah, aku kowe rasa pindah, rasa pindah. Iya, iya. Aku sing pindah. Iya, iya. Ini ya tole. Waduh, ora krungu truk maju. Engko anggere kon mundur tak kamplengi aja. Aku tak omong karo kowe. Mbok omong. Omong ora mbayar kok ndadak omong. Menengo ndak rampung-rampung. Meneng. Meneng-meneng. Dek wingi iki aku ngimpi Petro. Alah, ngimpi we pamer. Impene bapak iki ora kaya impenmu. Impene bapak iki mesti eneng artine ya, Pak. Yang artinya gong, ramai-ramai, yo main-main yo ben. Wah, uncal ki lho kowe. Ya wis. Wah. Muni entuk masa kok senenge ora jamak-jamak. Pikirane berkembang ya. Ha iya. Ora kanyono-nyono lah kok aku ki duwe gawe mantu Petruk. We, we. Gong, we. Dadak dikon. Men bapak ki marem ki adewe kaget. Oh iya, heeh. Ngimpi apa, Pak? Ngimpi apa, Pak? Gong, ngimpi apa, Pak? Aku duwe gawe mantu kok sing tak mantokke iki Bagong. Welo, welo. Gong, welo. Mongko kowe tak kandhani. Pripun, Pak? Pripun, Pak? Bareng tak goleki mantene wedok ki ora ana. Welo, welo. Gong. Welo, medun. Welo. Kegedean. Iki pralampita apa lah kok atiku ora tentrem, atiku ora penak to, Le. Nyat langaning kalangkuan aglar. Aglar pandan moncar tinon lir kekonang-konang. Ong kasor lan pacaring purnama ing gegono dasare mangsa katiga himohana wenging ujung ancala. Ong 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 dereng ngantos paripusami Mbah Wacana kasaru praptaning Raden Arjuna karya kagiat Lurah Semar Badrana ya wau. Sang Arjuna esmunya kang kamanungsanira. Ong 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 ndara kula kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Ya Semar ndak tampa pangestu tampanana nggih. Kula ngaturaken sembah bakti kula kunjuk ndara. Ya ya nala garing tak tampa. Kula ngaturaken bakti kula kunjuk Den. Ya ya Petruk tak tampa. Kula ngaturaken sembah bakti kula kunjuk ndara. Ya Bagong tak tampa. Sumengko pangawak bajra tindakipun sajakipun kaya namung wigatos Den. Enten apa? Napa ajeng nganti ingkang abdipun Semar sak anak-anak kula nderekaken ndara napa dos pundi kula aturi paring dawuh Semar. Kula aku tak kandha karo kowe ya Semar. Nggih. Pripun kok semune rada wigati? Ora ngira babar pisan. Lamun dina samengko ana salah sawijining anakmu ingkang gawe wiranging para Pandhawa. Sinten? Napa Gareng, napa Petruk, napa Bagong? Kowe tak kandhani, kowe tak jarwani Kakang Semar. Salah sijining anakmu wani mlebu ning Taman Kadilengleng negara Ngastina. Nggih bang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Apa kaya ngono kuwi patraping Panakawan, apa kaya ngono kuwi tumindak-mindak sing ora mbebangeri marang asmaning para Pandhawa. Wah, lha niku wis kliwat saka ora becik banget nek carane kaya ngoten niku. Kula ora sudi duwe anak sing wani tumindak kaya ngoten. Sinten Ndara? Anakmu Bagong. Ganggong. Napa ya, Mir? Nothoki sirahe anake sampeyan ae dhewe. Ah, Bagong kowe kok setan kowe. Kok kaya ngono kelakuanmu iblis kowe. Ah, Bagong kowe ngisen-isenke Bendara ngisen-isenke kulawarga. Gong. Sembrono ya sembrono ning ora kaya ngono iki to, kebangetan nek sembranamu kaya ngono kuwi. Se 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 se. Kosiyek. Ada apa? Aku ora guyu. Aku ora guyu. Nggondak ming tok jak sembrono. Ada apa? Ana apa? Ndaramu tekan kene ngendikake nek kowe tumindak kurang ajar karo ndaramu Banowati. Mir, he. Sapa sing ngomong ngono? Ndaramu Janaka. Gus. Agus. Agus dengkul kowe. Ndara Janaka? Piye? Sampeyan iso ngendika kaya ngoten niku dasare napa? Ampun waton paring pangandikan sing mboten wonten nyatane lho. Niku mboten bener kaya ngoten niku. Sing paring pangandikan Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Dewi ingkang ngadu arep karo kowe. Malah Koko Prabu mbok gawe wirang. Bagong, aku isin duwe ponokawan kaya kowe. Bebangene. Ora sing bantu aku siji lho. Kula niku tengok karo Bendara. Terus wajibe aku ing matrapi paukuman karo kowe. Hukumane Ndara Janaka? Kowe tak pateni. Ya trimo mlayu ora salah apa. Piye, Pak? Pripun, Pak? Piye, Pak? Aja meneng wae Ndara Janaka nek wis ngono kae tegele ra jamak-jamak. Engko bakal nek disuda. Piye, Pak? Aku ya bingung. Ndaramu lah kok kono ning pancen lupute Bagong wis ora. Ora iso diapura. Iki piye ya? Piye tra iki lakon iki tra? Aku dhewe ya ora ngerti. Kowe kok meneng wae. Makler ya aku. Setan ora ana kanan kaya ngene kok isa-isane turu lho. Kritenan nang pasir.